Review ikan Telogo Mbete Semugih Rongkop Gunung Kidul Yogyakarta. Pokoknya saya yang menayangkan, Anda yang memutuskan mangkat ora monggo, mangkat monggo ora monggo. Wah, ya, oke. Sebelum kita lanjut, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Di nunul, nul. Tombol subscribe sing warnane abang. Gratis, rambayar. Yang bayar aku, yang bayar wis. Tenang, wey. Seperti apa ikannya? Langsung kita review. Langsung kita cek dan recheck. Olah TKP. Ikannya, apakah kecil-kecil atau besar-besar? Langsung serasa nganggus weh, serak iwak yang sakake jaluk dipakani. Oke, selamat menyaksikan. Iwak sikut-sikutan, jambak-jambakan, gajul-gajulan. Iki dingone ping pira, Mas? Apa? Dingone ping pira iki? Kene sing gedhe ne sing cilik. Oh, iki ning tawes sing gedhe. Gedhe banget. Nek tolong nyari bakso pas ini. Kayak naik bae. Luar biasa nek iwake iki. Do mangkato ning Tlogo Mbete iki iwake. Jambak-jambakan. Elok nih, oke. Nilainya apa? Ini yang jelek-jelek. Oh, di sini rasa lah. Coba cek pindah ya, tak ke pure kono kae. Wah, kebuak gini, bak patok wisan. Wah, sekebak. Pure. Tawesi ukur komplit, rong nyari, telung nyari, batang nyari, limang nyari. Anak melumpuh ya, kono mau.
Tertipakan soalnya. Ini rada suwe. Tapi iwak roto. Iwake roto. Sing gede ya kae. Mumbai. Iwake mermet kae. Oke lah iwake. Roto. Kawes dominan. Ukur komplit. Iwake ya cilik-cilik lah. Kail ukur 4, ukur 5 wani. Dalaman air paling 1 meter. Ya 120 cm lah karo konco dhewe.